Aku wingi ero anake sampean goncengan rek. Iya, koncone, Mbak. Oh, kanca apa? Paling pacare paling, Mbak. Yo arek enom, yo sik percobaan lah. Kriteria calon mantune sampean kaya apa, Mbak Yus? Walah sepenting arek iku apik, Mbak. Neng anakku seneng, neng keluargane yo seneng. Oh. Nomor 1 yo, terpenting yo agamae. Ibadah ya apik wes iku. Lho. Lah lek gak tapik soge. Yo gak apa-apa lah, engko kan kerja karo, suwe-suwe sok nyelengi kok yo maro-maro dhewe. Oh, lek aku gak Mbak Yus, aku ku nomor 1 ku pokoke soge ya. Soge ya kudu duwe omah, rek wisan duwe mobil ya. Terus pekerjaan iku kudu wis mapan ya. Aku ki emo Mbak Yus, lek anakku iku kok apa ya ngrasakno soro uripe aku ku emo. Dadi nomor 1 ku pokoke soge ya. Karena uang itu segala-galanya Mbak Yus. Matre lah jenenge. Yo gak sih Mbak Yus, saiki ku gak munafik, saiki lu sembarang-barang kulo gawe duit Mbak Yus, ayo kuncine wong bahagia kulo siji, duite akeh. Yo gak mesti se. Kandhane kok sampean kok. Saiki lho Mbak Yus wis gak munafik Mbak Yus mosok katene nganu anak awak dhewe katene sore ya lek iso golek sing mapan, sing soge, pekerjaan mapan ku nomor 1 Mbak Yus. Lah anak sampean gelem ya ngene iki ya. Oh, lek anakku ku nurut aku, Mbak. Wis tak setel tak uriki nurut aku ngono. Lek gak soge digua ambek anakku, Mbak. Ah iya padha ae mbok karo anak. Lho, lek iso ya kudu sih, Mbak. Ya opo sih mosok katene njaluk soro terus.